Lah wong pilih aku ki sing kene iki kok pilih-pilihne sing kono ki lho. Oh, kowe iki sing seneng sing ngene iki. Nuwun sewu. Nuwun sewu, aku tetep setia karo bojoku kono. Wong setia sak donya ki ya kowe kuwi ya. Betul. Kok wani nyekel tangan lho ya ampun. Aku nyekel tangan iki nyako, kok tangane gedhe. Ora disekel tangan. Remor. Adek iki wae nyamuke. Ora sepele radio meriah enek barongsai. Telung dino. Reokan. Gajah. Barongsai. Wayangan. Kuwi lak sik pisan iki to. Bisa itu. Aku kok jak ganong rene ben piro? Pindho matamu pindho. Lha papat aku iki kan acarane apa? Bersih desa. Nanggap barongsai. Gajah-gajahan. Reok. Pengajian. Wayangan. Nek aku ora tau mundak belas gini-gini ya. Papat tau. Udah matamu. Baru sahabat dong. Wayang. Larang. Gajah ya larang. Bungkus sahabat Lah yo wong dhewe ya sahabat kok paling enggak mikir nek desamu dhewe mbok yo pulang sing apik. Wes apik wong ini salat. Lha kok
kowe iki aja ngono lho. Hanya pakai gaya yang ini kan. Ketoke gayeng ngono. Ono sone luwih banter. Ya, Mbak. Mbak ampun sakit hitungnya pun. Kula niki teng mriki namung gegojekan, Mbak. Jangan rame. Masak. Kowe iki ya copet ngono. Masih. Kok kabar? Kabar dari larang kok. Itu wolu. Tak bisa kena. Ora plat ngono. Kowe lak wis sadrek. Wis, Oh ya aku to. aku tanggapan ini isi. Lah ngopo? Buat gula. Balik ah. Nani iki wong kuwi mbokmu dhewe arek kok jangkar nani. Dino iki kemana? Tahu dulu. Kesane hadap buya. Yo. Kowe iki mbok sing sak. Nah, kowe nguyo ati yo. Nyapa? Kerajingan ngomong iki dosa lho, kladok lho kowe iki. Kowe kakek senam. Saking ini kakek variasi. Bila mlakune. Iya, Berarti ya nek kene lurus. lurus. Lah berarti nek kayak pipis. Aku guna Hei, pukulan pipis. tak ganti aku. Ayo. Mana itu koyo? Ojo pipisnya. Hei, iya, cara janda tahun 80, koyo acak, apa, ayam sedang masuk, koyo urul, Aku lah biyen. kita tak gue. Eh. Kono kira melu rombongan lho iki. Oh melu ngomong. Kok kulino gegejian ngono lho kuwi berarti kok bocah ora enek santun-santune blas. Itu tuanya. Nuwun Mbah, ampun jenengan ketak Mbah. Benjing meleh jenengan idoni ngoten mawon. Oke gak iso didongeri. Apa? Aku ngilang. Kulino jebret lho, kira aku. Ora apa-apa. Iki lho aku ki sitok iki. Sini iki. Lah alah. Kok iso endi lho? Iki lho. Ya. Bicara wedok arep kowe patut. Oh, kowe saiki iki seneng sing iki. Nah, semuanya. Lah wong pilih aku ki sing kene iki kok pilih-pilihne sing kono ki lho. Oh, kowe iki sing seneng sing ngene iki. Aku ora nyangka lho, nggih. Dalem aku dong. Mulya. Kowe kacau gak apa-apa. Kacau tolong aku bojone loro. Wong sewu. No sewu aku tetep setia karo bojoku kono. Wong setia sak donya ki ya kowe kuwi ya. Betul. Kok wani nyekel tangan lho ya ampun.
Ini mau itu aja tuh kamu. Aku timbang abang ini hukum abang kowe. Batal kesolan. Wes iki waktune dituk to. Didungane karo lu. Waktunya gitu. Dituk. Neng desamu dhewe iki ya kok cepet-cepet neng ngene iki ya ngene iki. Ora ada apa-apane kok. Kok ngono paling ndak dhewe iki lak wis diniati. Nyambut gawe guyune liyan kuwi lak wis dadi amal jariah. Ora sing tanggapan kene wong kene lagi guyut pas mendem. Tidak mendimakan dulu ya. Ah mendem ah. Kayak turun maraton kayak. Ojo ngene. Ya kono lanjutne. Lah wis to. Ngopo to? Wis dungane kene kowe tak tanggap kok. Kene ora bayaran. Aku iki kowe to. Aku lewatmu kowe. Sing ngurus aku kowe. Aku baru wong ngene. Iki ngopo to kok ora. Ya sepenting lak wis terbukti to. Desa kene iki lak wis semakin maju. Dalan wis apik. Bali desa kantor ya wis apik. Digekne tontonan ya meriah. Ya. Barongsai, gajah-gajahan, reokan, penutupane wayangan. Meriah lho kuwi. Ini ana siji to. Apa? Lah kae lebih cemani. Kok ngono ku lho ngopo kok? Ya mau jeneng seniman iki aja dibeda-beda. Ayo to, mulanya pangga beki noto manajemen dhisik. Mugi-mugi masyarakat mriki pinaringan panjang umur sedaya. Sehat selalu. Rezekine lancar. Allahumma amin. Lan niki mungkin nek dereng rampung pagelaran riok kalih gajah-gajahan dereng rampung ampun kundur rumiyin sedaya masyarakat mriki amargi saking pamong desa mengke wonten doorpress nggih menika salon alhamdulillah Sama kamu. Wes pokoke aku ora ngerti. Aku sebagai wong Karang iki bangga. ya ya Pak. Pokoknya mbak-mbakku, adik-adikku sukses selalu. Amin Betul? amin. Nggak ditukar lagi, amin tak naga tau. Tapi ya juga gejian ngono kuwi kok iso. Penting donga kuwi lak wis apik. Wes pokoknya bersih desa iki sing kena Allah muga-muga ora ilang. Sing duwe penyakit muga-muga ora ilang. Sing ora duwe bojo muga-muga ketemu jodone. Amin amin amin. Sing rondo ketemu bunda. Lah kok ngono kuwi kok Apa bener oke? iso teko ngono. Pola sing apik. Anak didike adewe ya akeh mumpuk. Bu, Leon. Ya ya. Ya ya. Bojone Roni rek. Kok ngono banget. Yo. Sabro. Sabro. Niko ono sewu, niko ada bintang tamu. Bintang tamunya Pak Nito. Niko Fogro. Go, gara-gara kalau
Lagi ngomong apa tuh? Apa tuh utis? Seneng sisa lagi lah ya garap kamu dhewe. Bu, ke jalan lagi loh. Masa kita pakean, jangan kau ini cuk. Bu, dia orang paling happy tuh. Sampai apa ini? Ini kok ikan jago? Ya moga-moga nambah ikan. Weh. Yang dulu Besok nelek, nek kasih kok kene. Jadi jebol buri ora ketok. Mama kan mama. Jenenge Mama Ani. Mama Ani. Apa beli? Jaluk ngatur aja orang ini iki carane. Ayo. Kasih. Foto siapa? Kalau buang barang terus sambil. Halo, mamamu. Kalah. Ada duit. Ini katakan kan gue ketua nih. Kunio.
Thank you.